Cabe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka derek salam sepindah malih sing jawab kula dungake rezekine kathah. Duwite kathah. Putra putrine soleh solehah. Saged ziarah Mekah Madinah. Ya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Ya ingkang kaula takdimi, kaula taati serta kaula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kaula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga Kecamatan Sanggon, ingkang kaula hormati Forpimka Sanggon, ingkang kaula hormati Bapak Camat dan Ramil Kapolsek Sanggon, ingkang kaula hormati ugi Bapak Kepala Puskesmas Sanggon, ingkang kaula hormati Bapak Kepala Desa Sumber Arum, tak lupa ingkang kaula hormati Bapak Kepala Desa Seragi, pimpinan Perkebunan Bayu Kidul, tak lupa ingkang kaula hormati Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Sanggon, Bapak PAC Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Sanggon. Tak lupa ingkang kaula hormati sedaya para hadirin ingkang tumut hadir, mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duwite, akeh bojone. Alhamdulillah. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen bare sore hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Kok alhamdulillah sore menika tasih wonten takdir ingkang ketemu. Karena nyuwun sewu Bu, perjalanan kula menuju mriki kebetulan kula lagi diuji wonten mawon. Jadi mobil kula niku mlebet bengkel. Mergi mantun nobruk Alphard. Jadi mobil kula nobruk Alphard akhirnya mlebet bengkel. Kula nyambut mobile derek. Kok dadak mobile derek, bane mbledos. Akhirnya kaiklas. Betul, dia pancene lagi diuji. Perjalanan kula saking Jawa Tengah, kula perjalanan Jawa Tengah 7 hari apa 8 hari, mantun ngoten asale mriki Banyuwangi. Ternyata kalih Gusti Allah iki mobilnya mboten saged didamel, akhirnya kula ambil tiket kereta. Alhamdulillah panitia komunikasine sae bagus, kula nyampe mriki kepanggih kalih jenengan, insyaallah sedaya seneng nggih. Kula ugi seneng, kula seneng banget saged kepanggih jenengan. Maka jangan lupa mengucapkan apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Niki jenengan sampun ngantuk napa dereng? Sampun capek napa dereng? Dereng. Alhamdulillah. Rencana niki ngaose diluk mawon napa suwi? Suwi. Suwine jenengan ngantos jam pinten? Magrib. Nggih, mugi-mugi sedaya tetap pinaringan sehat wal afiat. Amin Allahumma. Nek jenengan sudah pernah ketemu dengan saya atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca. Tah di depan, di tengah, di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mangke khusus sholawat ini, sementara kula tidak diiringi apa-apa dulu, tidak dibagingi siapa-siapa dulu, khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Barokah waosan sholawat, mugi-mugi kepinginan kula jenengan sedaya diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatu
salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat ya tambah sehat. Ibu-ibu ingkang kawula hormati, jenengan perhatikan bahwa ada kotak infak berjalan. Kula iringi sholawatan, jenengan kalih jalan kotak infaknya diisi nggih. Jangan sampai ada yang terlewat. Sing ngisi kathah tak dongakno duwite tambah akeh. Sing ngisi dhisik tak dongakno mlebu swargane ya dhisik. Sing ngisine keri, atek ngisine mek 2000. Ya tak dongakno sandale ilang. Mugi-mugi sedaya ingkang temet ngisi jangan lupa petugas kotak infak jalan sambil kula iringi sholawatan. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Salatan daimatan bidawami mulkillahi. Salatan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Bi salatan daimatan bidawamil mulkillahi. Salatan daimatan bidawamil mulkillahi. Cukup ana luperana keluarga sehat kabeh, beras akeh, duit akeh. Allahumma cukup ana luperana keluarga sehat kabeh, beras akeh, duit akeh. Allahumma salli
salatan karimatan bidawamil mulkillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi. Sampun ngisi sedaya. Nyon sewu Bu, derek tanglet mriki wonten wong medhit napa mboten? Wonten napa kathah? Mugi-mugi sing medhit-medhit ndang tobat. Tapi sampean titeni Bu, biasane sing medhit-medhit iku kudunge werna coklat. Soale mau tak delok ana kotak infak mlaku sing jare kudung coklat ora. Mugi-mugi sedaya sing ngisi pinaringan rezekine tambah kak. Sore menika kula jenengan kempal tenggene mriki dalam rangka peringatan Isra Mi'raj leres nggih Bu nggih. Nyon sewu Bu, berarti kalau sudah ada acara peringatan Isra Mi'raj yang dimana peristiwa Isra Mi'raj ini napa? Nggih, dados sing tenggene tengah-tengah jenengan ampun berdiri biar yang belakang tidak ketutupan. Gitu. Oke. Nih. Sing lenggah tak dungakno rezekine kathah. Sing ora longgo-longgo nutupi mburine bokonge uduneng. Mboten ya ndonga sing apik-apik, cuman nggih ben jenengan lenggah. Berarti peristiwa Isra Mi'raj ini adalah pertanda bahwa kula jenengan sudah mau memasuki bulan Rajab. Bulan apa Bu? Rajab. Yang dimana kalau jenengan sudah menginjak di bulan Rajab ataupun Sya'ban, berarti tanda-tanda nek kula jenengan ape ketemu bulan sing istimewa nggih menika bulan Ramadan. Makanya nek badhe mlebet bulan Rajab biasane kula jenengan ana dungane sing dereng semrak Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Ya Allah paringi barokah tenggene wulan Rajab kali wulan Sya'ban. Wa ballilna Ramadana. Mugi-mugi kula menangi. Banyuwangi semrak basa menangi. Menangi itu ya menangi. Menangi itu semoga kami bisa bertemu kembali dengan bulan Ramadan tahun ini ataupun tahun-tahun berikutnya. Waghfir lana dzunubana, dan ampunilah dosa kami. Makanya donga niku diwaos. Biasane nek wong tua-tua, ibu-ibu dongane ndamel nada Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa ballilna waghfir artine sing kados kula jelasaken iku wau diwaos terus. Mergi napa? Sapa ngerti? Lantaran jenengan maos kados ngoten secara sering, secara ajeg, secara konsisten, dosa-dosa kula jenengan sedaya diampuni kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Perjalanan Isra Mi'raj itu perjalanan spiritual Rasulullah untuk bertemu dengan Allah dan pertama kali menerima wahyu sholat. Nyon sewu Bu, satu-satunya perintah Allah yang diberikan tanpa perantara hanya sholat. Allah menyuruh perintah puasa lewat perantara malaikat. Malaikat niki sing biasane ngeterne wahyu, penerima wahyu sinten Bu? Berarti biasanya Allah memberikan perintah puasa melalui malaikat Jibril. Allah memberikan perintah ibadah yang lainnya melalui malaikat Jibril. Tapi khusus untuk perintah sholat, Allah memanggil langsung Rasulullah dikengken ngadep. Berarti saking pentingnya perintah sholat. Dan kalau jenengan tahu, dulu sholat itu bukan 5 waktu. Berapa waktu? 50.
Cuman terusnya Nabi Musa, terusnya Nabi-Nabi lintu, jeng Nabi umate panjenengan jeng Nabi gak kuat sholat 50 waktu ora kuat jeng Nabi. Wong 5 waktu ae wong songgong kadang yo ninggal. Nggih napa mboten? Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Nah, pengalaman. Ngomong ngono kadang ya sembayang digandeng-gandeng. Ono wong wayah maghrib sembayang usolli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Allahu akbar. Iku langsung dicatat malaikat wong gendeng. Mergo gak ono salat digabung-gabung gara-gara kula jenengan sering ngentengno salat. Makanya bahaya Bu. Loh, lah kula niki badhe salat mboten saged karena kula dikejar waktu, kula perjalanan jauh, capek kula nek salat lho. Ana wong perjalanan jauh. Mboten saged salat, itu tetap ada keringanan yang namanya jamak. Jamak itu apa? Menggabungkan waktu salat. Kula baleni malih, jamak niku napa? Menggabungkan waktu salat. Zuhur kali asar, maghrib kali isya. Digabung namine jamak. Lah terus nek misalnya jenengan sholatnya di waktu sholat yang awal namanya takdim. Napa Bu? Berarti niatnya jam takdimin lillahi ta'ala. Niku nek awal. Waktu sholat awal itu yang mana saja? Duhur dan maghrib. Ngeten Bu. Duhur kali asar. Sing dhisik pundi? Duhur. Berarti nek jenengan sholat duhur namanya jamak takdim. Ono maghrib kali isya. Sing awal pundi? Maghrib. Berarti nek salate tenggene wekdal maghrib berarti namanya jamak takdim. Lah nek kula mendhet salate di waktu yang akhir berarti namanya jamak takhir. Kula baleni malih. Kalau salatnya di awal namanya jamak, kalau salatnya di akhir namanya jamak. Menggabungkan waktu salat itu namanya jamak. Kalau jenengan pernah dengar qashar, pernah dengar? Qashar itu bukan menggabungkan waktu sholat, meringkas rakaat sholat. Sing asale papat dadi loro. Oh, angsal nggih, angsal. Itu keringanan untuk orang-orang yang sedang perjalanan jauh. Kula perjalanan jauh saka Surabaya Banyuwangi. Mengke kadose asar kula mboten saged sholat, kula tak sholat nang wayah duhur. Angsal napa mboten? Angsal. Berarti itu namanya jamak takdim. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya muni. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Oh. Kok dadak iya sih lho. Tapi niki paham nggih? Dan yang boleh dijamak dan yang boleh dikosor itu ngeten-ngeten. Yang boleh dijamak itu hanya zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh angsal napa mboten? Mboten. Ana wong kate turu. Wis aku meneh subuh tak jamak ae ben aku meneh sok ora usah tangi. Angsal napa mboten? Mboten. Jadi subuh bagaimanapun juga, makanya sholat subuh niku istimewa, Bu. Istimewane napa? Akeh wong angel tangi, kok jenengan saged tangi, berarti jenengan piyantung ingkang istimewa. Nyun sewu ngeten mawon. Masjid Bustanul Ghufron niki biasanya jamaahnya sepi napa rame? Bapak jawab. Sik meneng ya. Ibu-ibu sing jawab. Masjid Bustanul Ghufron biasanya jamaahnya sepi napa rame? Rame. Sobo. Rame nggih? Alhamdulillah. Biasanya sing dugi jamaah mriki nggih sak menten ngeten iki nggih. Alhamdulillah. Berarti masjidnya sampai penuh. Jamaah ning jobo-jobo. Ora ono sing nang jero blas. Jenengan ningali wekdal subuh, salat tenggene masjid niku abote luar biasa. Ana wong wis meksa budal ning ngene masjid, nyampe mriki lho ana sing sembayange. Nggih napa mboten? Mangkane subuh niku istimewa. Napa malih jenengan saged nyempetne salat 2 rakaat sebelum subuh. Kula baleni malih nggih. Nek menggabungkan waktu salat namanya tak baleni maneh. Nek menggabungkan waktu salat namanya meringkas rakaat salat namanya
Kosor. Lah niki jamak kalih kosor angsal digabung napa mboten? Angsal. Kula pengen jamak kalih kosor, berarti niate mburine ngeten. Jam'a, misalnya takdim, jam'a takdimin kosron lillahi ta'ala. Wis waktu salate digabung, rakaate diringkes. Enteng napa mboten? Enteng. Dhuhur 4 rakaat dadi loro. Asar 4 rakaat dadi loro. Maghrib pripun? Nek maghrib pripun? Sapa muni 1,5 iku? Ora isa. Oh, rombongan kodong coklat iku. Dhuhur 4 dadi loro. Asar 4 dadi loro. Maghrib 3 dadi 1,5. Mboten, dados nek maghrib, khusus salat maghrib dan subuh, nek kosor gak oleh diringkas, sing oleh namung yang rokaatnya 4. Berarti sing rokaate 4 niku wonten apa mawon? Dhuhur, asar, isya. Berarti nek jenengan salat maghrib kali isya, maghrib nek misale dikosor, maghribe berapa rokaat? 3. Isyae 2. Do you understand? Neng dalan ketemu tanggane lho, Mbak, wis teko pengajian, Mbak. Yes. Neng omah ketemu bojone lho, Dek, wis teko, Dek. Anake takon, "Ibu masak apa?" Mulai pengajian gendeng. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kenapa harus ada keringanan sholat begitu? Meringankan jenengan semua ketika jenengan posisinya statusnya musafir atau melakukan perjalanan jauh. Cuman niki sing sering kali kula jenengan lali lupa bahwa status musafir itu ketika jenengan sholat, misalnya nggih pas melebet maghrib jenengan ngomong mengko tak jamak takhir wayah isya. Iki ora oleh jenengan gowo sampai mulai. Salate aja ning omah. Salate kudu ning dalan karena kalau jenengan salat di rumah, status musafirnya, tahu musafir? Musafir orang yang sedang melakukan perjalanan jauh. Status musafirnya sudah hilang. Jenengan niku melorok niku paham apa nyawa? Paham nggih? Berarti kula pas wayah maghrib sik ning dalan. Wayah isya kula sik ning dalan. Tapi kula mengke jam 10 wis nyampe omah. Mengko ae lah salat ning omah tak jamak angsal napa mboten? Mboten, berarti jamaknya harus ketika di perjalanan. Misale Bu, jenengan dereng nyampe omah, ono masjid cedhek omah, jenengan mandek, salat rumiyin tenggene mriku. Karena kalau salat di rumah, status musafirnya sudah hilang. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Satu-satunya perintah yang Allah memanggil Rasulullah langsung ke Sidratul Muntaha dari Mekah, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nek Masjidil Haram niku teng Mekah, Masjidil Aqsa niku tenggene Palestina, Sidratul Muntaha langit ke-7, dan ini hanya ditempuh dalam waktu tempo 1 malam. Bahkan waktu niku Bu, ora ono sing percaya kalih Kanjeng Nabi. Tidak ada yang mempercayai. Gak ono sing mempercayai perjalanan Rasulullah. Wong Masjidil Haram, Masjidil Aqsa adoh, apa maneh nang gone Sidratul. Napa Ibu kaget? Monggo nginum rumiyin nginum. Monggo nginum rumiyin. Nggih, nginum. Jenengan nginum rumiyin, soalnya kula ya durung ngombe. Mari melayu-melayu. Nggih. Aja lali minumnya larutan cap kaki. Ngomong apa iku mau? Calon mantu. Lan di calon maratuwa niku lho. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti dalam kondisi apapun sholat ora oleh ditinggal.
Bahkan nyon sewu Bu, ketika seseorang mau merubah hidupnya menjadi lebih baik, yang pertama kali diatur adalah sholat. Leres nggih? Sing pertama kali ditoto sholat. Kula jenengan sholat golek apa sih? Golek tenang. Sing butuh kula jenengan duduk Gusti Allah. Sing butuh kula jenengan nek ora sholat malah kula jenengan dosa. Bahkan nyon sewu Bu, pada hakikatnya awak dhewe niki kan urip golek kebahagiaan lan ketenangan. Kira-kira ketenangan sing dimaksud, kebahagiaan sing dimaksud niku tenggene donya riyin napa akhirat riyin? Tak bagi. Sebelah meriki regu A. Nggih, kene sampai kono. Regu A ki mboten pati kepireng suarane kula, makane ngene kabeh wae. Nggih. Kudu kula kurang banter, sone mboten wonten sing ngadep jenengan. Sone madhep rono. Niki masih lambeku tak templekno kene. Pun mboten napa-napa, dinikmati. Alhamdulillah. Ngeten. Regu A. Bahagia mana yang didulukan, dunia atau akhirat? Ayo ora kompak regu A iki. Regu A ora kompak. Ayo regu B. Regu B tak koncone opo iki? Ayo regu B. Bahagia mana yang didulukan, donya napa akhirat? Oh, menang. Regu C. Alah regu C kita tambah regu tuwa-tuwa iki. Regu C. Donya riyen napa akhirat rumiyin? Donya. Donya. Tepuk tangan untuk regu C. Loh, lah terus akhirat kalian donya kok donya rumiyin. Lah jenengan nek donga doa sapu jagat Robbana atina fid dunya. Donya riyen dunyane apik, akhirate nggih fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dunyane riyen tapi jangan sampai meninggalkan kebahagiaan di akhirat. Apa keplok-keplok iku? Oh, mergo bener. Sallu ala Nabi Muhammad. Nyon sewu Bu, nak jenengan semerap wonten tiang alim asmonipun Syekh Adil Ali bin Ali. Beliau mengatakan bahwa nek kepengin tenang, kepengin bahagia, kepengin atine seneng lan ora mikir apa-apa, ada kunci untuk jenengan mencapai ketenangan. Apa itu? Yang pertama, ridho. Napa Bu? Napa regu A? Nah, lemes koyo wong kakean utang. Ayo regu B, napa? Ini lho yu. Ayo regu C. Napa Bu? Regu C sing ra duwe untu ra usah melu ra apa-apa. Ora tega. Nidah. Yang pertama, ridho. Ridho atas apa? Ridho atas semua takdir yang diberikan oleh Allah. Wardo bima qasamallahu laka. Gusti Allah muni A, jenengan kepengen B, tapi terus Gusti Allah A, G. Jenengan kepengen A, tapi terus Gusti Allah B, jenengan karimuni G. Kalau jenengan tahu ada nabi yang doanya tidak pernah ditolak. Siapa? Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Kenapa doanya tidak pernah ditolak? Ternyata Al-Baqarah 124 wa idzi betala Ibrahim rabbu bikalimatin fa'atammahun. Setiap perintah atau kalimat yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim ora tahu muni gak, mesti muni nggih. Ngono ya? Nggih. Ngene ya? Kayak ngono ya? Niku Nabi Ibrahim, kepengen dungane mandi, kepengen dungane diijabah, carane ojo sampai muni mboten, kudu muni nggih, menerima dan ridho. Contoh, ana wong wedok ayu, ana wong wedok ayu terus wonge dukur. Loh, ngapa kok ora aku? Wonge ayu putih dukur kok dadakne, dia itu punya cita-cita, ya Allah, kula kepengin duwe bojo sing ganteng, putih, dukur. Apa maneh?
Oke. Wajah-wajah mata duitan. Kula kepengen duwe bojo sing ganteng putih dukur soge ya Allah. Tapi ternyata kalih Gusti Allah diparingi sing wajahe elek, wonge endek, irunge motone akeh, ketek, disosor, bebek. Kepengene sing ganteng putih dukur ternyata kalih Gusti Allah diparingi niki lho jodohmu. Apa yang pertama kali dilakukan? Ridho. Napa Bu? Bisa jadi justru pilihannya awak dhewe niki pilihan sing ora apik dan itu juga didukung di dalam Al-Qur'an. Sebagaimana yang kita sering dengar asa antakrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi sing apik monggo awak dhewe niku elek monggo Gusti Allah. Bisa jadi sing elek monggo awak dhewe niku apik monggo Gusti Allah. Ternyata Bu, bojone jenengan sing elek, pesek, endek, motone akeh, ketek, disosor. Ternyata wonge penuh dengan kasih sayang. Uhuy. Ternyata wonge pekerja keras, rajin, tanggung jawab ning gone keluargane. Ternyata sing ganteng putih dukur wonge males. Sopo muni maling ku? Males kok maling ku. Ternyata wonge males isu turu awan sore dalu tangi-tangi dolenan HP. Ono bapak-bapak kaya ngono? Wonten apa kata? Isu awan bengi dolenan HP wonten apa kata? Malam 17. Nah, nek lagu ngene gawe arek-arek ora apa-apa. Soalnya arek-arek iki kadang lagune yo reno-reno aneh-aneh gak karu-karuan. Mosok cilik-cilik sing nyanyekno aneh-aneh. Yang berlalu soba abo. Astagfirullah. Apa maksudmu? Kok iso cilik-cilik pinter kabeh? Iso sampean lagu iku? Wong kula wau tingali sing monitor ya ora mek arek-arek tok. Mak-makne nang gone tekator monitor gitu. Lah terus nyanyi ngoten angsal apa mboten ya oleh ae, cuman ya sing apik-apik aja lali, Bu. Jenengan serap yang bagus-bagus, serap sing apik-apik sing sae-sae. Nek tenggene Surabaya, yen kula itu jenengan semerap kula saking Surabaya. Nah, nek tenggene Surabaya nggen kula itu ada siiran kados ngeten. Salat cakae agama sing durung salat padha lakono. Ayo mung kari muni no ae gak gelem. Mburine kek ono no, ngono lho Bu. Pripun iki sampun apa lanjut? Ya ayo mburine kek ino. Ngoten nggih, eling-eling. Salat cagahe agama. Durang. Salat cagahe agama. Nah. Durang. Nek salat cagahe agama meneng dhisik kabeh. Ngoten nggih? Salat cagahe agama. Sing durung salat padha lakono. Maksiat penyakit agama, sing seneng maksiat padha lere. Asli budaya Surabaya. Sing salat muga-muga umure dawa. Amin. Kok eno iku lho? Walah ya. Songgong. Baleni mana ya? Amin. Mau noe wis mari. Jile-jiline. Mula salat ayo dilakoni, dhuhur lan asar aja nganti iki piye ya grup Banjari, aku nyanyi ora ditah. Kan dewe hae. Ayo, iki grup selawat asmine napa? Sabilul Hidayah saking
Oh, ngoten. Anu, seragame anyar ta? Oh ya, ketok. Wong nak klambine anyar karo sing ora anyar ki beda Bu wajahe Bu. Nggih. Oh, coklat-coklat gak anyar iki. Siap nggih? Sik, tak baleni maneh mengko langsung mula salat langsung tabuhi. Aja ndeweh ae. Ayo. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing dereng salat nang salat ta mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Dawah. Yo telat yu. Biasanya kula nak ngeten nggih, biasanya nek jamaah nyuwun pengajiane suwe, biasanya ngene. Subuhane aja kerinan, deng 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 bret. Wah, ngono. Hah? Ulang. Moh. Emang nek kula ulang jenengan purun tepuk tangan? Ya Allah, sing tepuk tangan tak dungakno iso budal umroh. Ya Allah, sing tepuk tangan tak dungakno duwite tambah akeh. Ya Allah, sing ora tepuk tangan tak dungakno entote mampu basin. Soboane aja kerinan sing akhir nggih. Coba. Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja ketinggalan. Magrib isya aja ketinggalan. Soboane aja kerinan. Nggih. Kula kan nyuwun tepuk tangan, nggih. Kok ibu-ibu kene kita tak lambe-lambene. Mugi-mugi sing semangat tak dungakno duwite tambah akeh. Amin Allahumma. Berarti Bu, yang pertama sing nyun sewu apa terus Syekh Adil Ali bin Ali nek kepengin tenang lan bahagia carane kudu ridho. Napa Bu? Yang kedua, nek kepengin atine tenang, perbaiki dua hubungan yang sering kita lupakan salah satunya. Apa itu? Hablum minallah kalih hablum minan. Ana wong ki kalih Gusti Allah apik. Sembayang ra tau ninggal, zikir, maca sholawat, Masya Allah poso Senin Kemis, tapi utang gak nyaur. Wonten apa kata? Ana wong nek utang ngotot nyaure alot. Wonten apa kata? Tiange ndugi ten mriki. Kudunge werna. Ngene, tak uruki. Nek mengke jenengan kula ngomong, kudunge werna napa? Jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoke aja ireng. Oke, baleni maneh ya, baleni. Ngoten nggih? Pokoke jawabane sembarang warna napa mawon, pokoke aja ireng nggih. Ibadahe sergap tapi utang gak nyaur, wonten apa kata? Oh, utang ngotot nyaure abot, wonten apa kata? Tiange dugi ten mriki. Kudune werna. Loh, sik. Sik. Kan mau kula ngomong ora oleh werna ireng yu. Baleni maneh, sing biasane utang gak nyaur kudunge werna. Sik, nyuwun sewu nggih.
Sing gawe kodhong ireng nang kene ora mek aku tok. Iki akeh kodhong ireng, kodhong ireng. Kodhong ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa nang dhuwur? Iki kodhonge ireng lho yu. Ora mek aku tok. Abaleni maneh sing gawe. Lho iki ya ireng. Sing gawe kodhong ireng nang dhuwur panggung kene ora mek aku tok. Sing jenengan maksud wonge sing lenggah napa sing adet? Ora ono sing adeg nih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti perbaiki hubungan antara Gusti Allah kali menungso. Perbaiki hubungan. Ono wong iki kali menungso apik tapi gak sembayang. Bener napa salah? Salah. Berarti kali Gusti Allah sae, kali menungso nggih kedah sae. Jangan lupa Bu, ada tempat yang tidak akan dihisap. Apa itu? Masjid. Niki masjid tak delok bangunane sae. Nek saged jamaah ugi makmur. Mak bangunane masjid magrong-magrong tapi gono jamaah percuma. Berarti jamaah yang ada di Masjid Bustanul Ghufran niki kedah makmur. Mbah wong desa, mbah tiang lintu kedah makmur. Karena masjid ini tempat yang tidak akan dihisap, langsung mlebu surga. Dan masjid juga bersaksi akan ada orang-orang yang masuk ke dalam surga bersamaku. Siapa dia? Yang pertama, dia yang senantiasa berinfak kepadaku. Bu, dalem. Bu, ibu, masjid ini dia akan mengajak yang pertama orang yang senantiasa berinfak. Niki masjid wonten kotak infaknya apa mboten? Ada. Jenengan tenggene perjalanan kok numpang buang air alias ngoyo. Ya wis ngoyo ora apa-apa hisab dan sudah pasti masuk surga. Lebono no infake. Kalau masjid ada kotak, saya yakin di Indonesia semuanya masjid ada kotak infak. Pulau Semerap masjid sing gak ono kotak infake niku Masjidil Haram karo Masjid Nabawi. Masjidnya gede banget tapi ra ono kotak infake. Nek nang Indonesia masjidnya cilik kotak infake. Tujuannya untuk jenengan biar ngisi. Oh gak mek dilus-lus tok. Wih, gedene. Diisi. Jenengan tingali, oh iki ono kotak infak ngisi. Kenapa? Karena masjid akan mengajak orang-orang yang senantiasa berinfak. Yang kedua, masjid niki bakal bersaksi. Dia akan mengikuti aku masuk ke dalam surga yang memakmurkanku. Memakmurkan itu maksudnya memakmurkan. Hahaha. Memakmurkan itu maksudnya apa? Entah biaya, entah pikiran, entah harta, entah tenaga. Kula mboten saged sedekah teng masjid niku. Kula mboten gak ada duit. Ra duwe yotro, jenengan berjuang lewat tenaga. Nek waya Ramadan, biasanya kan wonten tadarusan. Jenengan masak. Jenengan sing nyiapi majanan. Semerap majanan. Apa ya? Majanan itu Kak jaminan. Nah, jadi jenengan sing masak, oh niki aku sing nyiapi jaminan. Iku termasuk wong sing berjuang nang dalane Gusti. Lho apa hubungannya masak jaminan karo maring niku kan gak berjuang. Lho berjuang berarti ngurip-ngurip tadarusan. Ben wong iki do semangat tadarus. Do you understand? Ngapunten, ini sudah capek apa belum? Wonten setunggal cerita. Asik-asik. Jadi ada orang namanya Ummu Mahjan. Siapa Bu? Marjan. Lumrah Bu, sebelah kene rapat iku. Mahjan. Ada orang namanya Ummu Mahjan. Ummu Mahjan ini niku sing gawene resik-resik Masjid Nabawi. Jadi dulu kalau Rasulullah melihat Masjid Nabawi itu bersih tanpa kotoran, itu berarti sing ngresiki Ummu Mahjan. Sampai suatu ketika, jadi Ummu Mahjan ini tidak terlihat lagi resik-resik masjid.
Boten ketinggal. 3 hari berturut-turut raketok Kanjeng Nabi madosi tanglet tenggene sahabat-sahabat, moro datang ke rumah sahabat. Assalamualaikum. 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 Kum. Kum. Nak wonten salam dijawab nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten Jeng Nabi, wonten napa? Ada perlu apa? Kanjeng Nabi ngomong, kula badhe nderek tanglet. Ummu Mahjan iki lho kok wis suwe ra ketok. Kok pun lami mboten ketinggal. Sedangkan Masjid Nabawi biasanya sing ngresiki ya Ummu Mahjan. Kok akhir-akhir ini kok saya nggak kelihatan? Akhirnya napa? Ana sahabat muni, niku Jeng Nabi, Ummu Mahjan meninggal dunia. Niku Jeng Nabi, Ummu Mahjan sedo. Niku Jeng Nabi, Ummu Mahjan pejah. Niku Jeng Nabi, Ummu Mahjan sapa muni mati lho. Ummu Mahjan sedo. Kanjeng Nabi kaget, ya Allah. Kok iso gak ono sing ngomong nang aku ya? Nek Ummu Mahjan mboten wonten iki lho kok mboten wonten ingkang nyanjangi kula. Kok ora ono sing ngomong ning gone aku. Ono sahabat ngene lho, Jeng Nabi. Ummu Mahjan iku kan cuman orang yang bersih-bersih masjid. Nek bosone kula jenengan napa? Marbot nggih. Ummu Mahjan itu kan cuman marbot. Kenapa sahabat harus mengabari jenengan? Ummu Mahjan iki sanes sinten-sinten, bukan siapa-siapa. Dia ini cuman orang yang membersihkan masjid, bukan orang terpandang, bukan orang terkenal. Lah nopo kok sahabat ngabari jenengan nggih mboten kepikiran Jeng Nabi? Terus Kanjeng Nabi, Ummu Mahjan adalah orang yang masuk ke dalam surga bersama Masjid Nabawi. Sedangkan sak donya niki sing mlebet surga dhisik niku Masjidil Haram kalih Masjid Nabawi. Berarti di antara jenengan kalih Ummu Mahjan sing mlebu surga dhisik sapa? Ummu Mahjan. Padahal sing gawene ngresiki masjid. Kanjeng Nabi langsung madosi makame Ummu Mahjan, salat donga damel Ummu Mahjan. Karena apa? Saking istimewanya orang yang senantiasa memakmurkan masjid termasuk sing ngresiki masjid. Bu. Ibu. Berarti masjid ojo sampai tidak makmur. Nggih. Masjid ojo sampai gak ono wong jamaah. Nggih. Ojo sampai naudzubillah sampai gak ono sing adzan. Jenengan pernah ya Allah, kula niku bolak-balik Bu. Ngerti masjid niku sing ngadzani sok wong tuwek. Nate kepireng wong adzan kaya ngono? Ngono ku berarti wis kudu regenerasi, wis kudu ganti. Maksudnya ganti nopo? Sing cilik-cilik diwuruk ya dan ojo angger nyanyi sembarang kali ra karo-karuan. Sholawatan, lare-lare lah saged to sholawatan. Allahumma Rausa Sayyidina sapa mau muni rewel sapa? Pun jenengan tenang. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Berarti Bu, kunci yang pertama ridho, yang kedua perbaiki hubungan Gusti Allah kali menungso. Sing ketiga syukur. Napa Bu? Mantun ridho, perbaiki hubungan hablum minallah hablum minannas, yang ketiga syukur, menerima. Kula jenengan ki kadang kurang syukure Bu. Ciri-ciri wong kurang syukure. Ireng.
Ruang mau gak kayak kudu ngireng aku. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti syukur. Ternyata justru orang yang pakai skincare itu adalah bentuk wujud syukur. Merawat yang diparingi kalih Gusti Allah. Keputusan untuk pakai skincare dan tidak pakai nek gawe skincare koyoke tambah ribet wis ora apa-apa ngene ya bersyukur. Tapi bukan berarti yang pakai skincare tidak bersyukur. Justru itu adalah bentuk syukur. Apa maneh awak dhewe iki wong wedok, ibu-ibu ya wis paham. Wong wedok kan kadang sing digawe ya akeh. Ono krim malam, krim siang, krim beduk, krim asar. Ono ae sing digawe nggih napa mboten? Gorong hand body, gorong sunscreen, gorong foundation, lipstick sembarang kaler. Ya beda karo wong lanang. Bapak-bapak ya gak adus gak apa-apa. Cuman kan itu bentuk syukur, sama seperti baju. Baju yang jenengan kenakan, apakah syukurnya hanya sekedar mengucapkan hamdalah? Mboten. Cara bersyukurnya adalah memastikan bahwa baju yang kita miliki ini digunakan untuk beribadah. Kula baleni malih, cara bersyukurnya memastikan baju yang jenengan miliki digunakan untuk beribadah. Wong wedok niki kan kelambine sing paling akeh timbang wong lanang. Nggih napa mboten? Oh, apa maneh saiki? Masya Allah, ana wong wedok kelambine rong lemari, ate budal pengajian kaya ngene lho jek muni ra duwe kelambi. Nggih napa mboten? Tiyange ndugi to mriki? Wong lanang apa wedok? Wis, gak takok aku kudu ngomong. Cara bersyukurnya jenengan tingali buka lemari, nang jero lemari ana apa ra ya kelambi sing urung tau tak gawe ibadah, karena dia akan menjadi saksi di akhirat. Ya Allah, selama di dunia aku digawe budal pengajian. Selama di dunia aku digawe budal jamaah. Wekdal tenggene donya saya digawe hari raya untuk menyambung silaturahim. Itu berarti bajunya digunakan untuk Do you understand? Do you understand? Liyane muni yes. Sampeyan kok ndewe tok ndelok aku ngopo? Kamu mau tak sangoni enggak? Usah ditakoni iki kok. Mau tak sangoni enggak? Sini, naik. Cepet. Rene, enggak. Aro kancane berdua. Tak hitung sampai 3, nek durung nyampe kene ora sida tak sangoni. 1, 2, 3. Nek. Pintar, alhamdulillah. Mik. Tunggal. Cek. Ayo siapa dulu? Sud. Siapa? Yang menang siapa? Yang menang kamu. Kamu mau duluan apa terakhir? Terakhir. Namanya siapa? Vino. Kamu namanya? Kenzo. Hah? Kenzo. Hah? Namanya? Kenzo. Oh, nama panjangnya siapa Kenzo? Muhammad Kenzo Faraji. Oh, bagus. Siapa yang ngasih nama? Mama. Masya Allah. Mamamu neng sawah. Sini Kenzo, mama ikut gak ke sini? Ikut. Mana mamamu? Wah, itu mamanya. Alhamdulillah. Lah kok wajahnya meten tengah Kenzo? Guyu, hadap sana, guyu. Ketok untune. Hehehe. Guyu, hehehe. Dira kerungu, hehehe. Ngene lho, hehehe, muni. Kamu kelas berapa sayang? 2. Kelas 2. Cita-cita besar pengen jadi apa? Baca. Nah iya jadi apa? Besar pengen jadi apa cita-citanya? Polisi. Kamu? Polisi juga. Oke. Maju. Jabrak. Hormat. Gerak. Iki
koyo wong sirai ngelu iki. Tegap, gerak. Pinter. Oke. Istirahat di tempat, gerak. Ya, oke. Sini. Kabel. Oke. Pegang ini ya. Pegang. Kamu dua orang ini dengarkan aku ya. Setiap kalian bisa menjawab satu pertanyaan tak kasih 100.000. Kalau dua berarti 200.000. Kalau tiga 300.000 dengan syarat tidak boleh ada yang mendudukkan. Iya itu pokoknya. Mengasih tahu. Kalau ada yang memberitahu, pertanyaan batal dia balik tidak membawa apa-apa. Tapi kalau dia menjawabnya salah, tetap tak sangoni. Berarti salah ramah salah. Salah tidak masalah, yang tidak boleh dapat contekan. Setuju? Berarti ketika ditanya meneng kabeh. Ojo jawab, nek jawab sampean tak pindah rono. Kamu dulu ya. Dipakai mic-nya. Tadi mendengarkan aku apa enggak? Tak pindah loh. Meneng. Kamu mendengarkan aku apa enggak sayangku? Gak apa-apa, jujur aja. Dijawab, mendengarkan aku apa enggak? Enggak. Lapo, ket mau lapo. Tulinan kambek nanda. Oh, tulinan kambek nanda. Tulinan apa le? 1. Jibril. 2. Oh, jadi jawab. Nabi Adam. Hah? Nabi Adam. Nabi Adam. Jadi Nabi Adam saiki malaikat. Ya wes, Jibril. Nabi Adam, sama mana? Jibril, Nabi Adam, sapa mana? Tak kasih jawaban satu ya. Jibril, Mikail. Sudah, yuk. 1, 2, 3. 1. Jibril. 2. Mikail. 3. Israel. 4. Supri. Ayo. Ya wes tak ganti pertanyaannya. Siapa nama ibunya Rasulullah? Kamu bisa nyanyi lagu ini enggak? Kanjeng Nabi Muhammad, bisa? Ya wes. Siapa ayahnya Rasulullah? Istrinya Rasulullah. Ya wes, doa mau tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Doa mau tidur sayangku. Wes niat sholat subuh. Doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Wes. Wes ra usah iki. Wes, mudun. Oh, anak pinter, soleh ya. Tak doano dadi polisi sing soleh. Alhamdulillah. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita nggih. Karena pada hakikatnya kita itu di dunia mencari ketenangan dan kebahagiaan. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu tahu nggak 10 malaikat Allah siapa saja? Kamu bisa dapat sangu lebih banyak kalau kamu bisa. Bisa. Nggak bisa. Oke. Kamu kenal aku nggak? Kenal aku nggak? Kamu kenal sama aku nggak? Loh, dijawab. Kenal apa enggak? Kamu kenal sama aku apa enggak? Kenal. Kenal di mana kita? Wes jarne, ojo diuruin jawab, cek jawab dhewe, arek pinter kok. Kenal di mana awak dhewe? Kamu kenal aku di mana?
Made Prono. Kamu kenal aku di mana sayangku? Di sini. Di sini. Hahaha. Le, kamu tak kasih sangu, tapi sholawatan ya. Coba yang enak ya. Yuk, coba gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Kamu kenapa sih Le akeh hutangnya tak sampean? Kok kaya sedih banget Made Prono. Ngene. Iso ora? Ngene. Allahumma bisa. Ya coba Allah. Allahumma Ya Allah, kayak wong ngempet ngising lele. Yes, ngene le, yes, ben cepet ngene. Pegang ini, pegang. Bilang, wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Yuk, muni. Dipakai iki mikir keliru. Iki berarti nang kene kanan. Nah. Mikir ngene. Yuk, wong gagah ngombe, yuk. Wong gagah ngombe Lah, larutan cap 3. loh, kakine ndi? Kakine ora ono kakine. Kaki 3. Baleni mana? Kene tak siapno duite. Wong gagah, yuk. Wong gagah Ngombe. ngombe Apa? Lah, cap lah. larutan cap kaki 3. Heeh. Saiki basa Jawa le, basa Jawa. Ben ora ngelu, ngombe larutan cap sikil 3. Ayo. Ben ora ngelu, yo. Dan orang lu Heeh, ngombe. ngombe larutan cap 3. Loh, sikile ndi? Iki dicedhane ngene le. Lah, yo. Ben ora ngelu, ngombe larutan cap sikil 3, yo. Ben Ben orang lu ngombe. ngombe Lah, larutan heeh, larutan apa? cap 3. Loh, sikil le, sikil le, sikil. Sikil apa? Nek basa Banyuwangi sikil apa? Sekel, sekel ya. Coba sekel ping 5, sekel, sekel yo. Kamu nih. Sikil, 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 sikil. Nah, yo. Ben ora ngelu, yo. Tuh 2, 3. Ben orang lu Ngombe ngombe larutan. larutan Heeh, apa? cap kaki. Sekel. 5, ping 5. Sekel, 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 sekel yo. Sikil, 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 sikil. Nah, ayo. Ben ora ngelu. Aduh, aku sing ngelu iki lele. Ben ora ngelu. Ben orang lu Ngombe ngombe larut. larutan Heeh. cap sikil lu. Telu. Nah, tak kei sikil. Larutan cap sikil 3, alhamdulillah. Paring ke ibu ya. Dikasihkan, oh alah abot. Ini. Nah, ini taruh sini, tangannya kanan. Sini mic-nya mana? Nah, nih bawa pulang ya. Lah. Ya semoga jadi anak soleh Kenzo. Ya. Alhamdulillah ya. Nah, alhamdulillah. Semoga jadi anak yang soleh. Apalagi kita kan selalu pengen punya anak solih-solihah gitu. Anak yang solih-solihah itu anak yang selalu bisa membanggakan kedua orang tuanya, baik di dunia maupun di akhirat. Apa? Kalim. Hah? Kalim. Kalim. Alhamdulillah. Moga-moga Kenzo dadi polisi sing soleh. Cita-citane tercapai. Rezekine wong tuane tambah kathah.
Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم اشف الشافي وعافية المعافي لا شفاء إلا شفاء كشف لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi-mugi pinaringan sehat, awake panjang umure lancar rezekine kata halal barokah. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan. Jangan lupa minum larutan cap kaki. Hati-hati di jalan, kaulah tetap afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.